Oke, jadi umat Muhammad itu sebenarnya umat Muhammad. Kayak gini, cerita novel: ya? 120 baris di surga itu yang 80 baris, itu umat Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam di antara seluruh umat. Oke, Dewi, umat Nabi Muhammad, jadi 120 baris itu yang 80 baris itu umat Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam itu di surga. itu ya. rong terlon dari penghuni sur surga itu mati Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kita itu kita itu jadi kita punya harapan besar untuk masuk sur surga meskipun, ini meskipun yang gundiri pada pada orang ngantek gosong saya lagi tintas orang sing gosong saya lagi tintas Terus dikek air apa sungai kehidupan nggih, air hayat nggih, sungai kehidupan dicemplung nang kono, tapi ya sono stempel e mantan narapi <laughs> Tapi aku mau, sing ngono iku. paling kanggone wong ah, sing munya penting nang mampir-mampir paling kanggone sing kui. Nah, dosane akeh lah nek gak langsung mlebu surga di disepura di karo Allah subhanaya. Insya Allah nek wonge -ne berharap minta kepada Allah dosanya akeh lah. Iku paling kanggung sing ngono kan enek wong sing, Enten. Alah, mampir -mampir sing so, kan? Enten. Lah wong ngene mampir neraka lah penting mlebu surga. Wong ngene paling ya mampir neraka kan ngono. Kae tah kan sing ngoten. Lah iku paling bagiane wong mengono ku. Nah, sing ditas gure-gure dilebokno nek kula mboten purun. Kula ndonga. Pokoknya dusak akeh disepuro mungkin kitae tetep dusane ah, okay.